Bajang ingkang cinarita glising wong kang munggel kawi. Dene Rong Gerbini Dewi Anjani wis ndungkap sangang candra amarengi Ponang Jabang bayi arsa lair. Kinodrat awit keparenging Gusti kang akarya jagat. Kocap lairing Ponang Jabang bayi inggih wujud wanara teksih wujude ya kethek rupane putih. Riwus nyong nglairaken Ponang Jabang bayi Sang Dewi seda konduran. Seda konduran ya mati suri Sang Dewi. Kacarita cenger tangisin Ponang Jabang bayi wonten madyaning wana. Rikala semono dumeling swarane. Bebasan kaya mecah sak isining alas. Ing mangke wonten pandhita pepaes yaksa, ana pendhita buta kledang-kledang pepaes Maruta ingkang peparab Begawan Maruta. Serumah wayut Sang Yaksendra Gura rupa mangeses kadi angin Pang sempal kaprapal selo kaplasat Sato lumayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi ladala wong titiwang kalala jaya manik raja dewak wah lelakon kok ngelok-eloki temen ya. Iki anake sapa sing nglairke Jabang bayi iki? Bareng aku weruh wujuding bayi lair keler-keler. Ora ana sing ngopeni. Aku terus eling lelakon yang Madyapada wis pira cacahing nyawa bayi sing mati tanpa kopet. Kala mangsane menungso iki kalah karo pitik. Pitik kuwi ngendhok, yen wis ngendhok terus angrem. Yen wis ngremindoke dadi kuthuk. Babone kuwi gelem tanggung jawab. Gelem ngopeni goleke pangan. Kuthuke do ngetutke karo babone. Mongko kuwi pitik. Pitik wae ngerti marang kebecikan. Ning kala mangsane kok ya eneng menungsa sing kalah karo pitik. Nglairke anak mongko pake ora cetha.
ora diopeni malah ditekak. Nek ora diguwak ana tong sampah, nek ora dikelekke ning kali. Kowe menungso kepiye? Mongko sing salah iki rak gerangane. Bayi suci ora melu apa-apa kok dielok-elokake. Muga-muga bayi iki ora ngono. Manut pangrasaku. Nadyan iki bayune katon cahyane mencorong. Iki mesti bakal dadi janma pepethingan. Mung emane kok ana buntute ya. Wah. Pancen iki wangune ya wanara teksik kethek. Ya arep wujud apa wae. Wong nyatane iki diparingi urip karo Gusti sing akarya jagat. Tegese iki bakal dadi wiji sejati ora ana alane Begawan Maruta. Ngopeni karo wujuding bayi mbuh dadine besuke. Oh! Wah! Yeah! Dalan ya. Ngger. Kowe terima-termakno ya, Gus. Ora diupeni karo ibumu. Mestine bayi kaya kowe kuwi isih nesep karo ibumu. Sing kula wentah kuwi ibumu nanging apa sebabe kuwi ditinggal. Muga-muga kowe ora ditegakake teksi ibumu ora tega karo kowe. Mbok menawa kudrating lelakon kudu mengkono. Ya mbok menawa iki dadi tanggung jawabku, kowe terima-termakno ya lek kowe tak gula wentah, kowe tak openi aku Begawan Maruta. Ya. Kowe tak gula wentah, kowe tak gadang-gadang. Kowe dadi wong pinunjul. Apa to? Apa batin apa pethekku? Bayi iki mesti dudu bayi lumrah. Nyatane tak kudang nganggo caraku aku yang ngudang anak ya ngono kuwi. Bayi-bayi lak keplek-keplekke nek pancen dadi wiji sejati ya tetep urip. Nek kira-kira wiji elek tak idak-idak ya mudyar melenyek padha sak nalika. Ning nyatane
Iki najan wujude kethek cilik rupane putih. Nanging malah wis iso mlaku iso pelayon. Tak tutuk tak dadar meneh kowe le. Senggana sigra jumangkah meker mere siunge kengis ana sabari sing yaksa tandang riwut gegirisi yaksa keh kocara kadir amblasar bubar mawut kang gesang ya lumajar petang manjing mono tribusah tasih yayah pacing binabatan ladalah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara dosaku apa luputku apa kok nganti aku dipiloro ing atase aku iki durung duweni kaluputan kok aku tanpa diwenehi keterangan kang gumathok ngerti-ngerti aku disiksa kaya ngene buta mandeka dhisik kuwi aja salah gawe karo aku dosaku apa luputku apa kiblatku tuku kula wentah karo wujuding wanara iki sabab apa kok nganti aku kula wentah wanara iki nganti bisa dadi gedhe lan gegirisi aku ngerti kethek iki anake bapakku kula wis wajibe aku kudu kula wentah karo wujuding wanara iki ora bakal kelakon bapakku kula mentah karo wujude kethek putih iki. Yo, Wanara Seta. Maju mrene.
maju mrene. Ulun kang bakal paring dawuh. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Iki kok dadi ana wewujudan ana wewayangan tak waspadakake ampyane ora ngambah bantala tekse sikile ora ngambah lemah. Kowe kuwi bangsane ngopo? Dadekno sumurupmu. Aku iki dewa. Lho. Kowe kuwi dewa. Iya. Aku dewa. Mangko dhisik. Yen pancen kowe iki dewa, ngendi kayangamu? Ulun Jawata, swarga maruta. Ulun Sang Hyang Bathara, Bayu Dewaning Angin. Banjur aranku iki sapa? Jenengmu Senggana, sing wenehi jeneng kuwi aku. Senggana, iya. Aku goleki buta ora ketemu. Lah butane nyandi? Wis tak dol. Dewa Celumetan. Ora butane iki mau nyandi? Wis tak pateni. Oh. Sewu-sewu kalepatan kula Bukulun. Mboten nyana bilih paduka menika Jawata ing Kayangan Suralaya. Iya. Mboten. Keparenga paduka Bukulun paring katerangan ingkang gumathok. Kula menika janipun putranipun sinten? Kowe anakku. Ah, mboten. Kula mboten pitados. Sing wenehi jeneng kuwi aku. Perkawis maringi tetenger sinten kemawon saged. Namung kemawon kula kepengin ngertos sejatosipun Senggana menika putranipun sinten. Wis saiki ngono bae. Aku ora weneng bakal paring keterangan ingkang gumathok. Dina iki tak utus kowe munggah nyang Kayangan Suralaya. Kowe takono kabeh para dewa. Yen pancen para dewa ora gelem ngaku kowe anake kowe ngamuka. Menapa kula mboten badhe kuwalat? Kuwalat ki nek dewane bener. Dewa ki ora kabeh mesti bener ya nganggo rumput. Om katen. Iya. Lah mangke menawi wonten menapa-menapanipun seksine Bathara Bayu sendika.
tata wau kapur barisang murbeng ngratsa ananing kang ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon pancayekti dudu soroting surya candra darulan kartika tuh punika gumelaring kayangan Suralaya salendra bawana ngundarandir bawana paku jamur katali warna ana padang dudu padang ing rina ana peteng dudu peteng ing wengi wenganing paningal tansah kepanduk ing cahya ngenguwung eden-eden kayangan Suralaya ing kang sarwa endah aneng semaken tanpa kuciwa lasin tenta ingkang wenang ngratoni sagung para Jawata ingkang abebisik Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Trilocana ya Sang Hyang Catur Buja ya Manikmaya ya Nilakantha ing mangke Sang Hyang Jagat Giripati kepareng lenggah mungguhe bale pacrabaan sineba kami tuwaning kayangan Suralaya Jawata ing sithik pangudal-udal Sang Hyang Bathara Narada ya sang reksi Kanika putra nadyan dedeg cebol kepalang paradene mahampek Brahmana bangkit hamomong sagung dumadi pamungkasing Pasiban putra Sang Hyang Jagat Girinata ingkang angka sekawan Jawata karang kaendran Sang Hyang Bathara Indra ya Surapati yang mangke Sang Hyang Jagat Girinata mung menggalihaken wonten ing gara-gara ingkang sumundhuring kayangan Suralaya.
nihan siswa atur marang risang Mahayogi Sang Wipra kadi paran karsaning bangut dipatiyo ya sarwiring warna kang gumelar aneng bumi ulun tedahno Tandya sang wiku anjarwi wiwaraning warana kang warit kinawruan wenganing tan samar kasarira ing harine mura raha yuning luyut yetno nurake wran ing westi mangkono kang waskita marmoten anggayo wahyu hayuning kasidang jiwa katungkol ulah kamulyaning urip tan kurup kinurep
Wong wilahing mangarta mana sidang sekaring bawana langgeng. Nuwun mangketa Kakang Narada punapi boyan dadosaken getering penggalih ngandika Kakang Kaneka ulun piji mangarsa Kakang. Oh, bergenjong. Pak Pong nangka basa kemropyok mokari betone. Kawula nuwun nok niki pukulun. Mantring timbalan dawuh paduka Adi Guru boten kados sing ngri kelenggan menika. Baya wonten wigatos sing karsa punapi Adi Guru dene paduka keparing wiji dhumateng rakanton sithik pang daluda kawula nuwun. Kakang mugi andadosna ing kauningan. Pramila si Kakang ulun saketaken lenggah mung pingayun. Ulun namung mundhut pawarta sing gara-gara menika gara-garanipun menapa Kakang? Menapa wonten kayu lan watu ingkang mawi teja sarta wonten Brahmana ingkang malik tingal. Menawi wonten kayu lan watu ingkang mawi teja manira sendal mayang kinarya santuning saka dalah ompak ing bale martya kundha manik. Wontene menawi wonten Brahmana ingkang malik tingal prayogi sinendala mayang cinempulungna kawah candra dimuka sepados dados intiping naraka jahanam. Oh dalah. Kawula nuwun kasinggihan dawuh paduka pukulun. Nggih. Menawi dinten menika wonten gara-gara ingkang sumunduring awiyat. Menika boten karana wonten kayu lan watu mawi teja sarta Brahmana amalik tingal Adi Guru. Menika wonten kahanan ingkang anduma para ingkang angelok-eloki. Dinten menika wonten wujuding wanara, wonten wujuding kethek ingkang pepe tarak brata wonten ing apat kepanasan. Dene menapa ing dados wigatosipun wanara menika tarak brata pun Kakang dereng dungkap nggih. Medhinipun kekilapan menapa paduka pukulun mang jagat Girinata. Medhinipun sampun priksa bab lelampahan menika pukulun. Hanjrah ingkang puspitara. Kasiliring samirana mrit. Sekar gadung ngas gandanyo mawe raras renaning driya sidang sekaring bawana langgeng Kakang Narada. Kula wonten timbalan kadhawu Adi Guru. Inggih. Nglengkara sanget menawi wonten wujuding wanara. Wonten wujuding wanara kok minggah kayangan Suralaya jemujuk wonten ing marpat kepanasan. Mesti menika wonten bab-bab wigatos ingkang dereng tinarbuka. Ambok bilih mekaten ulun. Namung dinten menika supados enggal tumunten sirep kawontenane gara-gara keparipun kados pundi? Inggih Kakang Indra, kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh pukulun. Jeneng kita aja wedi kangelan, prentahna kadang-kadang para Jawata watak nawa. Para digawe dina iki. Jeneng kita
ulun paringi purba lawan wasesa tegese wanara mau purbanen yen to pancen wanara mau beguguk ngutha waton bondan tanpa ratu gajah gelar kumbar wanen aja nganti kesuwet arangketen yen perlu cemplungna kawah candra dimuka supaya dadi intiping neraka jahanam kawula nuwun nokna niki bukulun prastawa timbalan dawuh paduka bukulun kepareng ingkang putra madha pasilan iya Indra kula namung mrangkat sesanti jaya-jaya ing cipta muga-muga kabeh para Jawata kaya bayangkaraning kayangan Suralaya. Sritina ning pasewakan obra busananira aklar kang samya sumewa
Bandane Kang Sekar Gadung kaworan kembang menur kongan esmarum miwah oyota Kusuma mangandar andar waraku kusing tupaku melon kaon katimeka kang mimba bathara amenangi jamane dan dewa aya ing pambudi melu ngedan ora tahan yen tan melu nglakoni boya kaduman milik kaliren bekasan nipun dilalah kerswalah bejo becah nekang lali luwih bejo kang eling lawan waspada Gede karto pawon sing anu andedel gayung gegono Cirara Mandaya pati ana yaksa goncang krama namane wil katak sini
Oh, jejaki jroning warit badhok lam tanpa tuwuk mina-mina jero samudra mila gugu saben hari Astungkara sidam sekaring dawana langgeng bradalah ikana wujuding kethek putih ingkang mapan ana ngerpat kepanasan kowe sapa kliyang kabur kangenan kendang kebaratan ngendi tibaku ya iki papanku wah ladalah wujud kethek semekean parat aku sapa aran aranku Senggana ya kowe para dewa ya ulun iki dewa ulun Jawata Karang Kaendran Wang Bathara Indra ulun Sembang Bathara Brama ing kayangan Ngarga Dahana Senggana ana apa para dewa apa sediamu kok nganti kowe mapan ing ngerpat kepanasan kowe duwe karep apa jare dewa kuwi luwih awas ngerti sadurunge pinarah kena apa kok dadak takon karepe titah yen ngono dewa ya padha karo aku bolane ya bodho weh keparek kethek edan tenan ora persajan wae kowe ngaku apa sing dadi sediamu yen to pancen dewa kowe mau wicaksana maragake tuduhna bapakku kuwi sapa mukal aku lahir kok tanpa bapa mesti ana sing dadi jalaran laire Senggana mbuh ora idep dewa ora ngerti bab perkara laire Senggana yen pancen dorang aku yen enek dewa ora kajen aja takok dosamu weh lha dalah keparan kethek nyidam rokok jahanam kowe cemplungke kalah candra dimuka dadi intiping rokok jahanam kowe Andi mau. Kowe lah dalah. Mati dening aku kowe. Ora kena yeman iki.
kosong geseng dadi areng kowe. Adipati, nggih kula pekulut. Raimu kok geseng. Klambimu kobong kabeh, walah jan. Pun mboten karu-karuan. Niki wau Brama niku ngetokke pengabaran. Api ning neraka geni mulat-mulat. Mboten ngerti sangkane mbilai. Lah kok genine niku malah bali-balik. Malah niki wau nyropyong rai kula sandangan kula ngantek kobong kabeh. Lho. Nek ampuh men. Lah ki nyatane kaya ngoten niku. Wajan asem tenan kok. Ana wong enak-enak arep sare. Ana geni nyelo-nyelo. Sampeyan mboten kobong lho. Ora. Wah, genine Brama bilaeni. Wah, genane ngerti rombongane kaya mesti dikenaki geni. Dadi kowe bareng ya alah pripun to? Heeh. Wah, bejo kula mboten mateng.
lagi setengah mateng ning malah kena nggo jamu jare. Oh, adamu kaya uncek ngono nganggo. Kowe coba semingkir lak deloke. Geni murup iso mubah mabul kabeh ngeneng sing nyalai. Sing nyalai sinten? Lah kae wis padano kae. Kae burine kethek putih kae. Sopo kae? Welo. Nah mboten lha niku ora Bathara Bayu. Lah iya. Lah ning rombongane dhewe sing melu ngrombong kono kok. Lah iya. Wis rombongan kok ora maton. Melu ngendi-endi? Ayo ngendi sing longgar kok ya. Werna-werna coba. Tak cegane dhisik. Pergenjong Pak Pong Warudaya ngawi cekatrek ari codhe sapa sing gawe? Kowe Bayu. Inggih kula Bukulun. Sing botohi kethek putih iki mau kula. Sing botohi kowe. Inggih. Panjen menika kala wau senggana kethek putih minggah kayangan. Panjen perintah kula ingkang ngajani kula. Kowe iki gendhek apa piye? Kayangan tentrem-tentrem meneh kahanan kaya ngene malah kowe sing gawe urup-urup. Karepmu piye Bayu? Bukulun. Menawi mriksane menika namung ampun saking tata lair. Monggo dipun priksani ingkang sayekti dipun priksani mawi pramana. Tegesipun kaca pramana menika kaca batin senggana iki kira-kira sapa? Cobi Bukulun. Kene senggana menika sinten? Senggana kuwi kaya mbah. Sageten ampun boten priyo. Wis saiki ngono bae. Duga lan prayoga kuwi ana wong Pramesti Guru. Kepiye dawuh pangandikane wong Pramesti Guru? Ning kowe kudu tanggung jawab. Kowe minangka dadi paseksen. Seksinipun kula. Bagus, panjenengan mengkono. Senggana jan ngadhep wong Pramesti Guru.
Sang Mayekti sawusing semedi mungguing patraban kang wani ngali wijiling sasangka saking graning arga karnantyasira alon nangadika wong wilahing mangarcamana sidham sekaring bawana langgeng iki ana wujude Wanara Seta ingkang sara hamuk munggah kayangan Suralaya sira iku mamu sapa iki Bukulun menawi dangu nami kula pun Senggana inggih apa sababe kok nganti jeneng sira munggah nyang kayangan Suralaya nganti sara hamuk iki asline manah kula badhe nyuwun pitedah kaliyan arajaning dewa menika sinten aratuning dewa kuwi jeneng Wulun Sanghyang Jagat Girinata ya Pukununang Bathara Guru nah menawi saking menika kula badhe nyuwun pitedah kelawan paduka Pukulun kula menika putranipun sinten lan ingkang ukir jiwa raga kula. Mengko dhisik. Lah keneng apa sira takon wong atuwanir kok munggah menyang kayangan nganti sara hamuk. Nggih. Istanipun kula kados ngaten menika kula namung ngestaken daru. Ana sing merintah. Inggih. Sing merintah sapa? Kula Bukulun. Ingkang merintah kula. Bathara Bayu. Inggih. Yen to pancen mengkono kowe kudu bisa ngudari lelakon iki. Apa sebabe kok nganti jeneng sira ngajani lawan Senggana munggah menyang kayangan takon kelawan wong atuwane. Inggih. Sewu kalpatan diagung pangaksama Paduka Rama Bukulun. Badhe kados pundi Senggana menika kadang kula. Lho. Kuwi kadangmu inggih milanipun kula wantun cawe-cawe. Sababe apa? Senggana menika putra panjenengan. Bayu, aja mung waton matur nganggo waton. Iki kula ngertos piyambak. Rikala semanten Paduka Pukulun leledang wonten madyaning wana Dandaka. Inggih menika wuninga wujuding wanita ingkang tarak brata. Inggih menika pun anjani Paduka Rama Pukulun priksa wujuding anjani lajeng tuwuh kasmaran. Sasampunipun kasmaran Paduka Rama Pukulun nyasmitani metik inggih menika roning kama menika ranasem. Paduka sasmitakaken lan sawataken kaliyan anjani wusanaripun ron kama pun tedha kaliyan anjani. Kancanging cariyos anjani Grbini. Sasampunipun Grbini wujudipun inggih menika kawontenanipun Wanara Seta menika. Lah menapa to sababipun kula wantun cawe-cawe Wanara menika lair dipun tilar seda ibunipun pun anjani seda konduran. Duh Rama Pukulun kula melas dhumateng wujudipun punang jabang bayi ingkang boten dosa. Pangraos kula bayi menika suci, boten tumut menapa-menapa. Pramila kula gula wenthah. Kula dadar. Dadosipun kados ngaten menika ngrumaosi. Menawi menika kadang kula menika putra panjenengan inggih sederek kula. Mila kula namung badhe nyuwunaken dawuh kaliyan Paduka Rama Pukulun. Paduka Rama Pukulun keparengaken Senggana menika putra panjenengan menapa mboten menawi mboten kersa ngaken kula piyambak ingkang badhe ngaken jalaran menapa to sababipun kok ngantos kula wantun kula wentah pun Senggana kula pitados Kanjeng Rama tartamtu mboten kepareng badhe kula wentah reh ning menika kulit daging kula pramila Senggana
kula dadar senggana kula dadak kula paringi kasekten Rama Pukulun menawi tetela kula lepat kula nyuwun pangapunten kula nampi pidana inggih purun Rama Pukulun. Adi Guru, kados pundi Kakang? Aturipun Bayu menika kawan leres menapa mboten? Leres Kakang. Oh. Leres. Inggih Kakang. Oh, lagi ampun nek ngaten. Nggih cethanipun nyun pangapunten mboten kok kula ngalembono. Panjenengan niku mboten tegesipun mboten rugi kan putra kados Bathara Bayu. Nggadahi raos ingkang kados ngaten menika. Dipun wastani Bayu menika mikul dhuwur mendem jero nggih kados ngaten menika tumanjanipun ngreksa kawibawan kaluhurane wong tuwa. Lah menawi ngaten senggana menika putra panjenengan Adi Guru. Inggih, senggana wonten dawuh. Ya, ndadekno kawruhanira. Tetela senggana kuwi putraku. Senggana kuwi anak Bathara Guru. Aduh Pukulun. Ngaturaken bingah gambiraning manah kula dene kula sampun katampi pinanggih karyan ingkang ngukir jiwa raga kula. Ya senggana. Sarening jeneng sira iku mau rikala semana kedadian uga saka roning kamal godhong asem kang isih enom. Mula kejaba kowe senggana tak paringi tetenger Anoman. Kaping pindhone tak paringi tetenger Anjani putra. Iya, pinaringan tetenger senggana nggih Anoman nggih Anjani putra. Iya. Anoman menika kula dumados saking Ron Kamal tegesipun Oron Asem ingkang taksih muda. Iya. Anjani putra, ibumu ingkang atos silih Dewi Anjani. Aduh. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Pulun. Mangger rumiyin. Saderengipun kathah ingkang badhe kula aturaken ngersa paduka Wang Jagat Girinata. Kenging menapa paduka menika Jawata tegesipun wenang murba sagung dumadi. Paduka Pukulun nyipta kemawon kok bangsaning wanara. Kok kula dipun lairaken dados wanara dados kethek. Menika sejatosipun kados pundi? Anoman wonten dawuh, pancen kuwi ana critane. Apa sebabe kok nganti kowe linairake wujudmu wanara, wujudmu kethek? Mula ibumu kuwi mau wujude ya wanara, wujude ya kethek. Lho mangke rumiyin, perkawis kethek menika ora ibu kula ora mboten tumut-tumut. Kula mboten tumut-tumut. Lah, ingkang kula suwunaken priksa malih. Kenging menapa kok ngantos wonten wanara, wonten kethek menika kados pundi? Biyen critane mengkene.
Sumangka anggro sumbar Lindu bumi gonjing Kumaldo guntur ketuk kumot Kang Jonidi Lumendak penyu kumambang Tu Sang Wisnu Bathara Amuk Suramrata Jayamrata wong lanang dikara tambak silane ngajurit ayo para dewa maju jen maju bareng ngebiyuka yen pancen dewa ora keduga ngulungake Bathari Indradi tak gawe sungsang bawana balik ayo sapa sing arep mungsuh karo Ratu Ngupa Palwa Prabu Raja Kapila ayo nono kridhaku Kaya yasini pijojo Tang mawingo-wingo netra andik hangatira Umedhot padoning lati wela dalah dewa jiring getih wedi mati ora gelem temandang dhewe iki golek minta sraya wong bagus yen manut sandangamu najan kowe iki isih enom nanging kowe ngagem busana kabanditan aja mati nggawaran sapa sejatine kowe pendhita saka ngendi Kamrohana aku pandhita saka pertapan Ngagrastina Petaraku Resi Gutama. Resi Gutama. Ya kowe sapa? Jumurupa. Narendra Ngupa Palwa, Prabu Raja Kapila. Apa sababe kok nganti jeneng sira munggah marang kayangan Suralaya? Kok aja nyampuri perkara iki. Gutama, iki perkaraku. Aku kepingin bakal goleki jodohku, goleki katresnanku mapan ning kayangan Suralaya.
ingkang sesilih Batari Indradi. Batari Indradi tak jaluk. Dewa-dewa padha mambengi karepku. Yen pancen dewa ora ngrilakake kayangan Suralaya bakal gawe sungsang dawana balik. Raja Kapila piye? Nyeleneh aneh pakartimu. Kowe ora ngulat yen to pancen kowe kuwi wujuding kethek-kethek kuwi kewan. Krana ngapa kowe arep ngarah widodari kuwi jenenge jodoh tali mangsa. Ora susah ndadak kowe ngregemeng mejang karo aku. Kowe diarani pendhita pinter, pendhita wasis. Nyatane kowe durung ngerti. Tresna kuwi suci mbuh ora idep. Nanging dewa wis ngenengake paugeran. Aku ora ngandel paugerane dewa. Wong sing wigati Indradi tak jaluk. Aku minangka serayaning dewa. Aku sing bakal ngalang-alangi karepmu. Wah, lah dalah. Soroh nyawa ketanding karo aku. Bagus. Yen pancen karepmu mengkono, Gutama, ayo ketoken budimu maju ke para ngarsa wegane ati.
Mentang gendewa dipya pinpoi nukmi kadeng kaya kayu ka muning anrus neng gigir prateng jaja sura manjing pakekesan neng kang darat prateng lan caran panatan katon wah ing kono to au nggih Sang Resi Gutama mentang langkat sinandhangan jemparing Kyai Pamungkas jemparing wis munding-munding gendhewa pinentang-pentang gumerit suarane kaya putung-putung gendhewane lumepas kebat kaya kilat kesik kaya tatit punang pusaka Kyai Pamungkas ngengingi jajanira Sang Prabu Raja Kapila ica wujuding wanara dadiya tlaga Napa mirah ingsun priyatin Mas Pogung mijil tudatan pakarya Amuksura Mrata Jaya Mrata ayo Prabu Raja Kapila
Ayo kuwi entuk-entukane wong kuwi yen to nerak wawaler nrajang paugeran. Kowe mberung kang kaya mengkono ilang wujudmu. Manara malah kowe wujud dadi sendang, kowe dadi tlaga. Ya. Resi Gutama, aku trima. Wujudku dadi sendang. Aku dadi tlaga. Nanging aku mesti urung trima yen durung ngares hukum karo kowe. Ya. Antinen piwaris kuwi tembene. Najan aku ora iso mares karo kowe, tegak turunmu. Anak putumu besok yen kowe nyemplung ana jero sendang iki kelakon dadi kethek wujude. Lengleng triya mangun pun kandhuwan rimang lir lena tanpa kanin yen tantu samengku sang Hyah Utama cimaca sembahan kula pepundhen kuling mangke prapteng delahan pukulun sang Hyang Bathara Surya piye Yayi Bathari Indradi. Duh pukulun dinten menika wanti-wanti dawuh pangandikanipun Wang Pramesti Guru. Menawi dinten menika kula minangka dados putri ganjaran, putri beboyongan. Kula nedya kadhawuhaken kelawan Resi Gutama kados pundi pukulun. Wong wilahing mangarcana sidam sekaring bawana langgeng. Yayi Indradi. Ya. Nadyan to sejatinipun Kakang ya duweni rasa tresna karo kowe wong pancen Yayi Indradi kuwi pacangane Bathara Surya. Nanging mengkene ya Yayi. Bot-bote nggonku ngreksa marang kawibawane Rama Pukulun. Dosa apa sing tak sandhang yen to nganti Bathara Surya ora mestuti dawuh pangandikaning Rama Pukulun. Mula dina iki wis tindakna ngestokno dawuh kowe ngladenana karo Resi Gutama. Siadi ora perlu kuwatir. Siadi ora perlu kuwatir. Besok kala mangsane yen to Siadi kangen kelawan pun Kakang kowe mantak aji pameling. Jeneng ulun bakal prapta. Mekaten Pukulun. Iya. Inggih. Namung patuko pangati Pukulun sampun rila lega. Wis rila lega lair terus sing pancen kudu mengkono kodrate. Sira ngladenana kan Resi Gutama. Tak pepuji ana ngersane Gusti kang akarya jagat. Muga-muga tulus anggonira ngladeni kelawan Resi Gutama lan kowe aja semalang. Yen to sira Yayi kapan tekse kangen karo jeneng ulun, mantak aji pameling lan kowe nyawanga kelawan soroting srengengipun Kakang bakal prapta.
Senggono wonten timbalan iki ngadhawuh buku. Lah, kaya mengkono mau dongenge. Apa to sababe ing Madyapada ing jagat iki kok ana wanara kok ana kethek. Sabab critane ya kaya kang wis kula nandharake ngarep. Oh, dados cethanipun niki mau flashback ngaten nggih. Tak pikir-pikir wayang kaya sinetron. Mboten dados menapa Kakang supados gamblang mboten tidha-tidha raosipun pun senggon. Inggih, kedah ngaten Bu Kulun. Jalaran mangke menawi mboten kados ngaten menika, mboten badhe cetha perkawisipun. Senggono wonten dawuh Bu Kulun. Nah, sambung rapete kelawan eyangmu. Kang wis tak critakake ngarep. Resi Gutama kuwi eyangmu. Inggih. Sing peputra Dewi Anjani ibumu ya Resi Gutama kuwi. Kakunge ana loro Anjanika lan Anjaningrat. Uga ana sing arani Guarsa lan Guarsi. Inggih. Lah, saka walate ucape prasetyane Ratu Ngupapawa Prabu Raja Kapila arep males kelawan eyang Mursi Gutama. Ya titenana besok tedhak turunmu. Yen to wani nyemplung ana jroning telaga iki kelakon dadi wanara, kelakon dadi kethek. Mangke rumiyin kok ngantos dados wanara menika wiwit mula bukanipun kados pundi? Ah, kali ngeyel negesi kok tenanan men. Saiki genti jeneng Ulun. Ulun ya ngerti. Iki kados pundi Bu Kulun? Ngene. Eyangmu putri jenenge Dewi Mendradi, ya Indradi kuwi biyen. Pancen pacangane Bathara Surya. Lah, rikala semana Bathara Surya kuwi maringi tandha tresna wujude cupu manik Astagina diwenehke karo eyangmu putri jenenge Indradi mau mekaten Bu Kulun. Iya. Nah, bareng ngono konangan karo ibumu Anjani kelawan pamanmu Anjanika lan Anjaningrat. Ya Guwarsa karo Guwarsi nggo rebutan. Terus eyang kakung Resi Gutama wis kene-kene. Iki tak guwange. Sapa sing bisa golek iso nampa iki? Ya kuwi sing ndarbeni. Lah, cukup maning Astagina dibuang karo eyang Mursi Gutama kecemplung ning telaga Wisa kuwi mau. Sing dumadi saka Ratu Ngupapawa Prabu Raja Kapila kuwi. Ngaten Bu Kulun. Iya. Nah, terus pamanmu Guwarsa Guwarsi nyemplung. Metu dadi kethek. Ya mergo kena upatane Ratu Ngupapawa mau. Lah ibumu kuwi raup. Uga wujud dadi kethek. Lah kaya ngono kuwi critane. Lah nggih menika ora pepunden kula. Lah kula menika wis nekat bocah iki. Kadane kok meso ngeyel lho. Sami-sami nitahaken kok mboten nitahaken manungsa. Dadi adi guru pun monggo. Wah. Pun kula kentekan nonton wecana nek ngeten iki. Kentekan nalar diayeli terus. Kono takon lah sing mangsuli kene iki kecontalan. Iya. Mangkene Anoman, iki kados pundi? Apa to sababe kok nganti sira wujud dadi wanara kuwi ora merga kowe kuwi tedhak turuning kethek kuwi dudu pancen kodrate jagat iki kudu ana wanara utamane sira Anoman. Jalaran nadyan to kowe kuwi wujudmu wanara kowe bakal duweni pakaryan
ya kuwi minangka dadi utusaning adil, utusaning Gusti, utusaning bebener, ya kuwi mangrurah satru murka. Nadyan to wujudmu wanara. Wis marem ora kowe. Tak baleni meneh ya. Nadyan to wujudmu kuwi wanara, kowe tinitahake kowe kuwi dadi najan to kethek-kethek sing hebat. Yo. Sebab kowe dadi utusaning adil dutaning Gusti. Ora baen-baen. Utusaning adil kon mangrurah satru murka kon nentremke jagat iki. Wis. Arep apa meneh? Nggih. Mangke rumiyin kapeksa kula dereng marem. Alah bocah kuwi. Kok nek urung marem kepiye? Menapa nggih? Namung kula piyambak. Menawi kula dados utusaning adil, muka menawi kula menika mboten wonten rencangipun, mboten wonten ingkang ndundani. Menapa kula kuwawi, mongko angkaraning jagat menika kathah. Lah banjur karepmu, kula kedah wonten ingkang ngrencangi. Kula nyuwun rencang wujuding wanara. Bayu wonten dawuh. Perintahna kadang-kadangmu para dewa. Ulun timbalike ngadhep ana ngarsa ulun. Timbalanipun ngadhawuh Rama Pukulun. Wonten dawuh Rama Pukulun. Wonten timbalanipun ngadhawuh Pukulun. Nggih, wonten dawuh Pukulun. Nah, dina iki kabeh para putraku Jawata ulun keparengake nyipta wujuding wanara. Minangka dadi kantine Sisenggana ya Anoman bakal nindakake jejibahan luhur. Mekaten Pukulun. Ya. Sakarepku dadi Indra Brahma, Bayu, Yama Dipati. Ulun keparengake nyipta wanara.
Wonten balan iki kadhawu. Nah, saiki lho kanca rowanmu sepirang-pirang. Kuwi ciptaning para dewa. Inggih. Monggo dhisik. Nah, iki sing ana mburine Senggana iki sapa? Jenengmu sapa? Ih. Kula menika nami kula Kapi Indra Janu. Kula menika ciptanipun Pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, ngono. Lah mburine kula Kapi Anggeni Pukulun. Kula menika riptanipun Pukulun Sang Hyang Bathara Brahma. Banjur mburine meneh sing rada cakrak. Kula Kapi Bayuta. Kula riptanipun Pukulun Mang Bathara Bayu. Oh, ayo memper. Sithik-sithik ya kaya Anoman. Ya mung bedane nek Anoman iki putih. Tapi awake ora putih. Sing mburi dhewe kula Wisa Karwaja. Kula menika reptanipun Pukulun Mang Bathara Yama Dipati. Wah. Jangkep Pukulun. Mangger rumiyin Kakang. Menika kirang jangkep. Kirang jangkep kados pundi? Jeng andika Kakang Narada dereng nyipta wanara. Ah, mboten ah. Kula mboten mawon. Mangke mindak mboten adil. Ah, sadel napa mboten ah, mboten ah. Wong apik-apik kok nyipta kethek. Wah, mateni pasaran. Lawrung aku kok golek kletik-kletik angel. Mboten Kakang. Kedah Kakang. Ah, mboten Adi Guru pun. Di napak-napakno mboten. Kakang Narada mboten kersa. Mboten pun. Pun kula mboten ajeng nyipta, mboten apa. Kacarita rikala semana. Gumujeng lebeting penggalih Sang Hyang Jagat Girinata. Amung sak kelebatan Sang Hyang Jagat Girinata. Ngasta wujuding ron tekse godhong. Ingkang awasta godhong nila. Sigra katempelaken wonten jangganira Bathara Narada. Ilang wujuding godhong wujud dados kethek. Gidra-gidra Bathara Narada. Kados pundi Kakang Narada? Menapanipun? Kakang Narada kedah nyipta wujuding wanara. Ah, boten. Pun mboten ajeng kethek-kethekan. Kula pilih munyuk-munyukan mawon. Nggih kula semanggaaken Kakang Narada monggo kemawon. Ayene kok guluku kok gatel ora jamak. Celekat-celekit. Maka jane klambiku wis tak kumbah, tak setrika lho. Iki kok dadi kaya ngitik-itik gulu. Ora ngono iki apa iki?
Guru. Kados pundi Kakang? Kula mboten terima. Iki mesti entes sing maeka kalih kula. Niki wae githok kula griming-griming. Gatel-gatel. Bareng kula candak. Ngrenjel. Sareng kula kipataken kok wujud dados wanara. Dados kethek menika wau. Nalaripun kados pundi? Lah iki menika pancen kula Kakang. Lah rak tenan to. Serik panjenengan. Mboten ngaten Kakang kedah adil. Wah, lah dalah. Nggih, pun. Niki mau dumados saking menapa? Wujudipun biru. Kakang menika dumados saking ron nila. Godhong nila. Inggih. Mangke yen. Ron nila niku wae bunder-bunder cilik-cilik. Kaya wujude talok sing cilik-cilik nika rupane ireng. Inggih, Kakang. Nek dipites tentangan marah ireng nika. Inggih, Kakang. Ate elek men. Sampun, samangke ngaten kemana keparingipun ngaten, Adi Guru. Nggih. Kethek kang dumados saking kula saking Ronila kala wau kula paringi tetenger. Kowe kapiyanila. Dadosaken bingah raosin manah kula Bukul. Kula sampun nampi dawuh saking pangandikanipun Wang Pramesti Guru. Wonten kadang-kadang kula wonten rincang-rincang kula para wanara. Iya, Anoman, wonten dawuh Bukul. Dina iki ulun baleni maneh sira minangka dadi utusaning adil, utusaning Gusti. Mangrulah satru murka ing tembene. Kowe bakal nindakake jejibahan luhur sekti mandraguna. Apa sak ciptamu dadi jalaran sing mbok tindakake kuwi mau bebener tumuju marang adil. Mekaten Guru. Iya. Kula istaken dawuh paduka tansah kula enget-enget dawuh paduka Pukulun. Iya dina iki eling nanging ing besuke kowe mesti bakal lali. Lho kok ngaten? Iya. Dina iki kowe eling nanging tembene kowe iso lali. Sebab manungsa kowe mau nadyanto bisa nglakoni jejibahan nanging sak nalika iki. Nanging tembene sing durung kelakon kowe ora bakal bisa ndisiki marang kersaning Gusti. Nanging kabeh mau tindakno kalamun tanggonmu nindakake kuwi mau kanthi tulus. Anoman, sira bakal antuk pituduh nadyanto sira kedunungan lali jalaran sira iku mau manungsa. Oh, ngaten Bukulun. Iya. Lajeng dawuh paduka Bukulun. Dina iki sira enggal meduna marang Ngercapada. Sira ulun switakake kowe nyuwita marang Aratu Titi sing Janggiwang Bathara Wisnu. Yen ana ratu kang bagus ingkang lagi nandhang Sungkawa, la ya kuwi Ratu Titi sing Wisnu wajib mbok suwitani, wajib mbok bekteni, biyantunen senggana lan kabeh para kadang-kadang manara nggih saken dawuh paduka Bukulun.